Kepala Desa lan ugi panjenenganipun Gus Badar Abillah sampun hadir wonten tengah-tengah kita. Alhamdulillah. Sedaya sampun ngerantos panjenengan Gus. Nyipeng salam batas nggih. Siap. Kawula lajengaken. Adicara ingkang sepindah inggih punika pembukaan. Adicara Desa Salam Batas sekaligus pemotongan tumpeng sebagai bentuk dalam memperingati Harlah Ansor yang ke-88. Sambutan yang kedua inggih punika sambutan saking Bapak Kepala Desa sekaligus dipun suwun mengke pemotongan tumpeng dalam rangka memperingati Harlah Fatayat NU yang ke-72. Adicara ingkang angka 6 nggih punika maudhoh hasanah kalajengaken kalian penutup lan ugi doa. Makaten para bapak dalam para ibu reruncen ing adicara pramila monggo kangge nyingkat adicara acara wonten ing dalu punika. Suprih lancaripun monggo kita wiwiti lan kita bika kanthi wausan umul kitab. Alhadiniyah wali syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali kulli niyatin sholihin ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin amin ya rabbal alamin. Nglajengaken adicara ingkang angka kalih inggih punika pembacaan ayat suci Al-Qur'an dumateng sederek kita panjenenganipun Kang Imam Sopingi wekdal kawula sumanggakaken. Allahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والذين
Shadaqallahul adzim, shadaqallahul adzim, shadaqallahul adzim. Bapak Ibu, para rawuh ingkang kula hormati, punikalah kalawau pembacaan pemausan ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi kemawon beto manfaat maslahah khususipun dumateng kita sedaya ingkang hadir wonten ing majelis punika, umumipun dumateng warga salam wates Jawa Timur Indonesia. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Adijoro ingkang angka tiga nggih punika menyanyikan lagu Indonesia Raya, kalajengaken menyanyikan lagu Subhanul Watun. Dumateng kanca-kanca ibu-ibu fatayat muslimat, ugi sedaya segenap ingkang kapatah, monggo saged pinarak wonten panggung. Allahumma shalli ala Muhammad. Dumateng hadirin Bapak Ibu, adik-adik, Kang Mas Mbak Yu, sedaya kemawon kasuwun jumeneng untuk menyanyikan lagu Indonesia Raya. Ngadeg karo selawat ben boyoke mari keju. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala.
Tepuk tangan untuk kita semua. Kepada seluruh, dipersilahkan untuk kembali ke tempatnya masing-masing. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, sabar sak wetara, nggih. Panjane piantun ayu-ayu niku lek mlampah rodok kalem, nggih. Lek sing gawa rinjing ngono biasane ya trinil ngoten, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nembe kemawon kita laksanakan sesarengan menyanyikan lagu Indonesia Raya kalajengaken kalian menyanyikan Subhanul Waton. Monggo kalajengaken adicara ingkang angka sekawan para bapak ibu utaminipun kagem para adik-adik sedaya kakung putri Mbak Yu Pak De Mbok De sekedap kemawon boten dangu insyaallah menika kegiatanipun tawasul namung kisaran sedoso menit mboten ngantos. Pramila saking punika supados adicara wonten ing dalu punika saged kalampah kanthi lancar, kanthi tertib, kanthi hikmah. Kawula suwun kanthi sanget monggo kita tata niat kita tata manah kita kangge nderek kegiatan tawasul wonten ing dalu punika. Allahumma shalli ala Muhammad. Wondene raisipun kawula suwun kanthi sanget saking panjenenganipun Kiai Haji Rosadi Hasan. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرتنا مصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وجميع أهل بيته أجمعين سبحان الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين العلماء العاملين وجميع الملائكة المقربين وجميع أولياء الله خصوصا سلطان أولياء الشهم والجيلان وصحبة الدين أنصبان ولا أولياء تسعه في جزيرة الجاوية وأولياء الله في قريتنا هذه قرية سلامتس لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى جميع مشايخنا أستاذنا مشايخنا أستاذنا وأساتذة ومشايخنا جميع آبائنا وأمهاتنا وجدادنا جدادنا من آبنا آدم وأمنا حواء وما تنزل بينهما إلى يوم الدين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شعل الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila jami'i mu'assis jami'ah radhiyallahu anhu khassah Hadirat Ustaz Muhammad Basim Asghari wa Rasulullah wa Isri Samsuri wa jami'i mu'assisi jami'ah radhiyallahu ulama min awalihim ila akhiri majma'in sya'ulillahi lamul fatiha A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Wabil khusus ila jami' arwahi man asasa dinal islam fi hadhil qaryah wa man bana hadhil qaryah qaryah salamatas ajma'in sya'alillahi lamul fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin wa ila jami' arwah ahli kubur من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها بريا خاصة إلى جميع أرواح أهل قبور من حضروا في هذا المجلس المبارك الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لرضا الله ولشفاعة رسول الله ببركة هذا المجلس المبارك وببركة صلاة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلينا الحاضرين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati nembe kemawon kegiatan tawasul ingkang dipun pimpin panjenenganipun Kiai Haji Rosadi Hasan kalampah kanthi sae kanthi lancar mugi-mugi mboten manfaat barokah dumateng kita sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika amin Allahumma amin kangge menyemarakkan kegiatan wonten ing dalu punika sekores sekedap keranten wonten ing dalu punika harlah ansor
memperingati Harlah Ansor yang ke-88 niki dipun suwun kanthi sanget setunggal lelakon rumiyin supados saya greng saya gayeng ngoten nggih. Monggo sesarengan menyanyikan lagu Mars Bansor versi Solawat An-Nawa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sak nemune kunci, go. Kunci Inggris yang kena. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebelum
sedikitlah habis mereka butuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansar terbangunnya, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama. Rela berkorban demi agama. Rela berkorban. Allahumma shalli ala Muhammad. Duka niki wau ukune napa kok rada ngerok-ngerok ngoten nggih. Nggih. Sejatosipun punika wau Mars Banser. Nah, sarene nggih majunipun zaman kok rada ngerok-ngerok kalih nyobisone nggih. Alhamdulillah dalu punika taksih sinengkuyung kanca-kanca saking Delta Audio lan ugi kanca-kanca saking Tri Color Profesional Shooting nggih. Matur sembah nuwun. Bapak Ibu nglajengaken adicara ingkang angka gangsal nggih punika sambutan-sambutan. Wondene sambutan ingkang angka sepindah nggih punika sambutan saking ketua panitia sekaligus sambutan saking ranting NU Desa Salambates. Dumateng panjenenganipun ingkang kajibah wekdal sasono saha swasono kawula sumanggahaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد الحمد لله حضرات الكرام بربابا عالم بربابا كياي وبالخصوص خصوص دمتم بجانبون رمو كياي صليكين يوسف ساكن كوتا سورابايا ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapaan barokah ilmu saha doanipun dumateng panjenenganipun Agus Badarudin saking Gedung Lula ingkang tansah kawula mulyakaken dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Donggo ingkang tansah kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek Kecamatan Donggo ingkang kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil atau yang mewakili yang kami hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Salambates ingkang tansah kalau hormati dalah sedoyo perangkat desa nipun dumateng para bapak takmir masjid musola sewilayah Desa Salambates ingkang tansah kawula mulyakaken dumateng segenap jajaran pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama
Ranting Salam Batus yang kami banggakan, baik jajaran Suriah, Tanfidiyah, dan seluruh Banom, Ansor Banser, GIP, IPB, NU, IPNU, dan yang lain yang kami banggakan. Sedoyo, Pirawuh, Kakung, Soho Putri, Ingkang Minulyo. Saderengipun, sumangga kawula dherekaken muji syukur dhateng Gusti dalem Allah Subhanahu wa taala atas panjenengan saged bermuajahah silaturahmi tholabul ilmi dherek-dherek selawatan niki selawatan apa tholabul ilmi dareng nggih tholabul ilmi nggih tenan apa tenan alhamdulillah dawa-dawa cendek iki yalinya bu. Saman rukne ibu-ibu pilih sing dawa. Alhamdulillah. Para bapak, saha ibu ingkang kawula mulyakaken. Tema malam hari ini nggih menika halal bihalal. Maka dari itu kami mewakili segenap panitia sekaligus ranting NU Desa Salam Patus wonten ing kesempatan dalu menika kawula namung saged nyuwun pangapunten lahir batin kanthi pangapunten ingkang saageng-agengipun dumawah sami-sami mbok menawa panjenengan tau ngrasani pengurus NU, kok menawa panjenengan rasani panitia iki panitia kurang jos ngoten dalah sami-sami nggih kosong-kosong kula nggih semana mugi padha-padha salajengipun kami mengucapkan hari ulang tahun dumateng GB Ansor yang ketepatan pada malam hari ini hari ulang tahun yang ke-88. Katik cilep, tepuk tangan. Diulangi malih nggih. Selamat hari ulang tahun Gerakan Pemuda Ansor yang ke-88. Matur agung panuwun. Dengan O Desa Salam Wates secara simbolis kasuwun kerso potong tumpeng dalam rangka harloh Ansor yang ke-88 kepada petugas sekiranya untuk mempersiapkan diri guna kegiatan potong tumpeng. Monggo konco-konco Ansor Banser yang mewakili kegiatan potong tumpeng kami persilahkan. Allahumma shalli Muhammad. Monggo. Ah niki sampun, nggih. Nah, soalé niki tumpenge uamprat, pitike gedhi. Dadosé nek mboten kanca-kanca banser ndak ngatasi niki nggih. Mboten sah kesesok kundur, insyaallah niki mengke tumpenge didum, nggih. Nah, monggo. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo ingkang badhe moto dipun persilahaken ingkang badhe mendokumentasi akan ugi dipun persilahaken. Monggo. Sindoke wonten ngandhap, nggih. Nggih. Diringi lagu kalem-kalem nggih saged niki monggo kanca-kanca anawa Allahumma shalli ala Muhammad. Dadak ngode ngarik ali nggih Pak Kapten. Wa idhari za'iri ala ton qati jatiyan dinam qatil ulama. Wa idhari za'iri ala ton qati jatiyan Wa salli
wa Tuhan bisa dihaji hati Muhammad. Lanjut. Alhamdulillah Bapak Ibu, sambutan ingkang sepindah sampun kemawon kalampah kanthi tertib kanthi lancar. Alhamdulillah ngelajengaken sambutan ingkang angka kalih nggih menika sambutan saking Bapak Kepala Desa Salambates. Dumateng panjenenganipun Bapak Nur Afiat Sasono soho swacono sak cekabipun kawula sumangga akan Allahumma sholli ala Muhammad.
Niki mengke terus nyumbang lagu nggih saged, Mbak. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang sangat kula mulyakaken para masayih, para kiai, wabil khusus panjenenganipun Rama Kiai Yusuf. Rama Kiai Haji Solihin Yusuf dari Kota Pahlawan Surabaya. Panjenenganipun Agus Badarudin engkang kula mulyakaken. Urusan dredeg wis kebal to. Para panitia penyelenggara utamanya dari Jamiah Nahdlatul Ulama Ranting Salam Wates yang sangat kami banggakan. Bapak-bapak dari Muspika Kecamatan Dongko atau yang mewakili, yang sangat kami muliakan juga. Ken cepet niku kula rawuh mawon. Sedaya ingkang rawuh. Sedaya ingkang rawuh kusipun warga Salam Wates lan seluruh ingkang rawuh dari luar Salam Wates yang sangat kami muliakan. Pertama kami sampaikan ucapan ribuan terima kasih kepada panitia penyelenggara yang telah melaksanakan kegiatan ini dalam rangka halal bihalal. Kalau saya dengarkan tadi bersama Harlah dari GP Ansor yang ke-88 dan juga Harlah dari Fatayat yang ke-72. Nyuwun sewu, iki sing ora penak iku rasane. Sing ra penak suaraku. Pas urik iki nyatunan, memang pas urik kulakoni, lek asline orang ini nggih to. Memang urik iki tak guwet-guwetne yo panggah rik mawon, panggah ndak penak. Iki mergo kenging radang tenggorokan sedikit, semoga segera sembuh, nggih. Selawat salam katur jumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada malam ini gemah sholawat di Salam Wates. Semoga semua yang hadir mendapat syafaat nanti di yaumil kiamah. Amin, Allahumma amin. Tentu dalam rangka halal bihalal, di akhir Syawal ini banyak sekali dari kami pemerintah desa, dari BPD, RT, RW, sampai perangkat yang belum meminta maaf kepada panjenengan. Yang belum berjabat tangan dengan panjenengan semua, monggo pada malam ini saya wakili seluruh aparatur pemerintah desa. Banyak kekurangan, banyak kesalahan dalam memberikan pelayanan kepada panjenengan semua. Maka dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim saya ucapkan ja'anallahu wa iyyakum minal aizin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Mohon maaf lahir dan batin, ikhlas nggih. Semua kesalahan saya dan seluruh staf kami pada malam ini kami. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dipun aturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa atas sedaya atur-atur ingkang sampun kaaturaken. Wau wow, siang kawula culik, peh iki aku ora iso. Suaraku entek niki. Soale
nembe ngundang Inul atau si kathah tanggapan Mbok Wileh nggih. Mboten kasupen dipun aturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Adicara salajengipun nggih punika potong tumpeng memperingati Harlah Fatayat yang ke-72. Kepada rekan-rekan petugas dipersilahkan dan dimohon kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa kiranya untuk sebagai simbolis berkenan memotong tumpeng. Monggo konco-konco dipersilahkan. Lumasalala Muhammad. Monggo. Monggo. Tumpengipun wonten ngajeng nggih. Nah, kranten dua Harlah. Alhamdulillah niki wau tumpengipun nggih kathah ananging sebagai simbolis kangge kegiatan wonten ing dalu punika cekap dua tumpeng kemawon. Monggo Bapak Nur Afiat sebagai simbolis kangge motong tumpeng sebagai peringatan Harlah Fatayat yang ke-72 dengan harapan ya Rasulullah mughram qalbi bihubbika mughram ya Mustafa dan mukarram ya Rasulullah. Yeah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu, napa sampun ngantuk kok muendel mawon. Dereng nggih? Lanjut. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nginjak adicara ingkang angka 6 nggih punika mauidho hasanah ingkang kita tenggo-tenggo sesarengan nggih punika mauidho hasanah ingkang sepindah insyaallah badhe katur kasta dening panjenenganipun Gus Badar. Panjenenganipun sampun wonten tengah-tengah kita sedaya. Pripun semangat? Bapak Ibu, kita toto niat kita toto manah kita kangge nderek-nderek selawatan kalian panjenenganipun Gus Badar. Dumateng panjenenganipun sasana saha swasana sak cekapipun kawula sumanggaaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Semburi kum tak kerungu aku, semburi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau saya katakan siapa kita santri NU, oke. Siapa kita? NKRI. Santri. Derek Yai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نور على نور نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا سمعنا واعف لنا وارحمنا واعف أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين إن الله ملائكته
ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه yang cinta dengan Rasulullah seperti biasa tangannya diangkat bareng-bareng Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah As-salatu wassalamu alayka ya Habiballah Yang belakang semuanya tangannya diangkat yuk Yang diangkat saya doakan rizkinya lancar barokah dunia akhirat Semua menyapa Rasulullah Ya taibatu cintu pisamfa Semuanya di Rasul Vokalnya semuanya di depan Iraudati Wajewaril Assalamualaikum As Semuanya Ya Habibi Ya Nabi Allah Lebih keras Assalam Lebih keras yuk Yang belakang tangannya sambil diangkat menyapa Rasulullah. Ya asikal bos lebih keras. Asikal bos lebih tinggi yang belakang. Padera Hayun.
Subhanallah. Wala Wallahu Akbar. Tiga kali Subhanallah bihaqillah. Wallahu Akbar. Terakhir lebih keras Subhanallah. Alhamdulillah. Maha suci Allah, kami semua memujimu ya Allah. Wala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anyep. Dijawab ya. Jawab salam hukumnya wajib. Dijawab ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ni'matillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa khlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim minal a'idin wal faizin wal maqbulin. Mohon maaf lahir dan batin. Di ngapura nggih. Dadi dosane awake 00 00 dimulai dari 0. Kaya mang ning pom dimulai dari 0. Sing penting dadi menungso ki teng donya duwe dosa akeh ritek, telateno njaluk ngapura, njaluk dhuwit kuwi ahsan. Dhuwit banter ngepot klerusan kewesan. Kek ra gedhe-gedhe, pipimu tok sing saya lemu pipimu iku. Para alim, para ulama, para kiai, aku lek arepe muni saya terus ngono masalahnya aku kadung semuang tenanan ngene iki ihsan apa ahsan iku bayangane dhuwit tok. Jadi nyawang wajah kula iki yang tersirat adalah waduh Gus dhuwit langsung. Wis dongakno san aku sugih. Amin. Pokoke aku sugih kowe melu sugih san. Amin. Mulane dongakno aku. Ahsan iki ngoten niku. Nggih, ahsan memang ngono kuwi. Bentuke ae cilik, asline yo bocah. Para alim, para ulama, para kiai, hadratal mukarramin wal mukhtaramin, sedoyo ulama-ulama, nahdlatul ulama wabil khusus beliau Romo Kiai Haji Solihin Yusuf dari kota Pahlawan Surabaya. Lek wong Madura ngarani Surabaya. Lek neng lek kernet lek ngarani boyo, surane ra ketara. Lek ahsan halah apa wong bani bis erung tau ngerti. Iya barko Papua aku. Jajane abab. Engkang kula hormati Ketua Ranting Nahdlatul Ulama, beliau satu-satunya imam yang paling solid dimanapun tetap menjadi imam, Bapak Kiai Haji Imam Mustofa, tepuk tangan untuk beliau. Elah, ya Allah, dongak nomornya panjang, pokok NU ketuanya model ngono kaya aman insya Allah. Lek ndak didadekne ketua NU bahaya tak omongi. Mulane Mbah Sadi niku dadi suriyah alhamdulillah. Kira-kira apa mau sanes Mbah Sadi ngoten ke suriyah NU ngriki iki ala semaput-semaput. Rasane berkader satunya tokoh terbaik Nahdlatul Ulama. Yo mek niki tok lho sak Kabupaten Galek sing ngeten niki. Tapi yo barokahi teng umat sedaya. Engkang kalau hormati Pak Lurah Pak Kiai Haji Nur Afiat. Beliau juga santri
ya pinter ngaji. Pemaneh lek bangsa kitab suci, halah-halah luar dalam apal ngecepal. Mbok diwaca ta apa ora pokoke ngono ae. Oh ya mondok ya wis sowi mbuh ning pondok ngopi tok kan juga ngerti aku wis pokoke mondok ngono ae biyen. Nilai pondok Ramadan iki lek mondokmu teplok Ramadan tok. Pati ikon kerja ning omah hogah timbangane digetaki kupingmu keriting lak pilih mondok. Ah, akhirnya kuwi golek pelampiasan, golek kenyamanan bangkong. Jujur ae, jujur ae. Dadi aku kiai kan yo kiai desa, dadi malah gampang ngerti karo pawaan-pawaan wong desa. Wis padha pokoke awake kompak jos ngono ae. Dunya akhirat selamat muga-muga dunya akhirat apa iku penak uripe. Amin Allahumma. Yang kami hormati beliau dari Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, sedaya kami hormati, muga-muga tetap diparingi keberkahan, asalipun jabat, muga-muga diparingi rahmat, selamat, aman, cukup teko anak putune. Kang kula hormati seluruh staf kepemerintahan, bisa salam wates sedoyo, mulai Mbah Mudin, Mbah Carik, Mbah Halah, Serewunarno, saenek-eneke pokoknya tak muliak nih. Nyawang lurai wis mesak nih masalahnya. Kalau tidak dimuliak nih Mbah Lurah Sansaya Watu, itu dodro wingku. Mbah Lurah berhajatan, beracara itu gak ngabari kulo, ditilap nih. Jadi kulo badi budal teng Papua, sesuk budal teng Papua kulo baru dikabari ya menten iki. Waduh jan dilap nih. Lek enek dangdutan ngono iki aku ya arep melu joget ya ora dikabari lho. Mundang nginul ya omong Mbah Lurah. Ngono dadak aku mosok ora oleh melu joget titik-titik. Yang kami hormati ibu-ibu muslimat, keluarga besar, sahabat, pemuda Ansor dan Bansernya, Jandri Jalul Ansornya, kakak-kakak saya dari Fatayat, Nahdlatul Ulama, semuanya kami hormati. Panitia acara pada malam hari ini, acara halal bihalal Nahdlatul Ulama, sekalian harlah gerakan pemuda Ansor, Fatayat, yang semoga selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kami hormati konco-konco pecinta solawat seluruh sekecamatan Dongko, sebagian dari Pule, ada yang sebagian dari Ponorogo tadi juga WA, ada yang dari Suruh juga datang. Tepuk tangan untuk panjenengan semuanya. Wis pokoknya bahagia bareng nggih. Wis puji syukur ning ngarsane Allah, awake diparingi nikmat kabeh bareng-bareng alhamdulillah. Monggo siji, loro, telu. Alhamdulillah. Hirabil. Muga-muga uripe kabeh kanthi syukur nikmat kabeh selamat dunia akhirat. Selawat salam ke katur rumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga barokah selawat maksiat, barokah selawat uripe, barokah sholawat sawayah-wayah mati oleh syah. Amin Allahumma. Wayah ning kubur ora digodo molo, akhirnya ning swarga oleh nih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alah amin apa, paling mulih kok kene badang turu subuhan ning mbok berbuhur. Iya ora? Alen delok bathuk-bathuk amu iki jan dek enek mencorong ngeblas. Standare wong niku lek telaten selawatan, kulino selawatan iki aura-aura niki mencorong. Lah iki mencoreng. Blunteng-blunteng ngono. Jadi memang wis pokoke selawatmu telaten ana kuatno, salatmu ya kodok ritik lakonono ya. Jadi pomo subuhmu kodok ya dikodoki. Aja bablasan langsung duhuran lali subuh kober ngono lek duhur. 12 dolan ngopi itu kok sore-sore 12 poli lekas wengi titik baratus yo yasinan. Yasinan iki yo penting tapi lek ndak salat kan yo ngisin-ngisin. Ngisin-ngisin dadi telaten ono lek musolawat yo telaten ono lek muso. Lek selawat iku gak wajib kecuali sing nang jero salat. Tapi lek salat hukume wajib. Jadi wajib iki termasuk kaya nutupi aurat. Jadi pomo diibarat ning ngono sampean iki selawat. Jadi padha karo nggih ketu. Nengke dasi, nengke jas, baru nuk lambenan, macak bagus, wangi-wangi, nengke sepatu, nengke kaos kaki, tapi ora sualan, gandul, ketara waras napa mboten?
ya waras sak rumang samu, tapi setanjare menungso ora. Ngono lho. Dadi wong ki ibadah ya ibadah, selawat ya selawat, tapi wayah ibadah ya kuwi sing wajib ya tetep dilakoni, aja sampai lali. Masalah ngisin-ngisini. Kadang-kadang walah gaene wis melu selawatan Gus nika Gus, tapi wayah subuh bangkongan pripun to bapak-bapakmu mbok-mbokmu gaene WA ning aku. Ngono ki jan memalukan. Ya lek malu, memilukan. Jadi memang ojo sampai, jadi di istiqomahne sholatnya ya Pak Ajek, di istiqomahne sholawatnya ya di istiqomahne. Jadi moga-moga jadi selamat dunia, selamat akhirat. Jadi uang sholat karo sholawat ini jejerno, kaya ini Alfamaret karo Indo. Di mana ada Alfamaret, di situ ada Indomaret, ngono lho. Jadi ya sholatnya ya sholawatnya, iya jos, ojo sholawatan teko wengi subuh badang. Tapi moga-moga kanti barokah wasilah sholawat ngibadah awake digampang neng Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi yang penting malam ini kita sholawat sebahagia mungkin. Mungkin ngajinya langsung Romo Kiai Haji Solihin Yusuf. Awake sholawatan bareng. Ayo sholawat. Ayo sholawat. Oke. Okay. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sholawat. Ya. Mergo kurang solawat ing a uripe ora gampang kebujuk maksiat yo maksiat maksiat uripe dadi tersesat. Tak jalo go kancamu bareng. Ayo podo ngakehno selawatmu. Supaya tentrem uripmu. Supaya tentrem uripmu. Selamat dunia. Selawat, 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 selaw
nyalakan. Sallallahu ala Muhammad. Flashnya dinyalakan semuanya, ayo. Sallallahu. Semua bahagia seperti Rasulullah dari Mekah ke Madinah. Semuanya. Sal. Sallallahu. Habibi semuanya, bihaqillah ya Rasulullah. Yang belakang lebih keras ya Habibi. Ya tangannya semuanya sama Rasulullah. Ya Mu'ayyad ya Umat, ya Imam Al-Qiblataini. Musik kosong, musik kosong. Sallallahu. Semua lebih keras. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih keras, lebih keras. Sal. Anta syam. Kau bagaikan matahari ya Rasul, bagaikan bulan purnama, cahaya di atas cahaya. Anta Anta nurun nurun ala nur. Anta irsiru wa qalbi. Anta bis شفاعة رسول الله صل الله على محمد ببركة الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ بهاء الدين النقشبندي والشيخ أبو حسن السعدي والشيخ جلال الدين الرومي. حاجاتنا يا محمد يا روس الخفي يا بيعنا semuanya ikut ya ya muayyad ya Rasulullah. Seburuk apapun kami rahmati kami ya Allah. حسن الختام حسن الختام ربي فاجعل غايات حسن الختام حسن الختام وقتنا ما قد سألنا وقتنا ما قد سألنا.
من أبو يا قلب سامي semuanya ya Arusal. Yang belakang panjatkan cintamu pada Rasulullah. Bibi ya. Arusal kopi ko ini. Ya mau majat. Kasihku engkau Muhammad ya Rasul. Ya Habibi Muhammad. Ya Habibi Muhammad. Lentia dinyalakan lagi biar bercahaya. HPmu cahaya, hatimu buruk apa? Bening dunia akhirat. Nurun ala nur, nurun ala nur. Ya Muhammad. Salli ala Muhammad. Saiki ngaji bareng dirungokne nggih. Aja omong-omongan dhewe. Jadi beliau yo saya banyak jadwal, banyak acara kabeh nderek ngaji. Muga-muga barokah dunia, barokah akhirat oleh ngilmune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wabi syafa'ati rasulillah wali khusuli maqasidana maqsudid dunya wal akhirah syai'un lillahil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'alana minal 'aidina wal faizin wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin la haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Jawaban belum sesuai dengan jumlah yang hadir. Diulang sekali lagi dibaleni pisangkas. Kadek gak gelem jawab, tak dungakne muga-muga jawab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Jawaban niku ingkang bener Allahumma salli alaih. Aja sallu alaih terus sampean kita ngongkon aku lah. Allahumma shalli ala Muhammad shalli alaihi kita ngongkon kula lah. Yang benar Allahumma shalli alaihi. Pisan kas. Allahumma shalli wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Luar biasa suguhan ngombene. Iki enek tisune sing buri paling batin, kaya kiyaine paling pilek. Ono ji samsu bareng. Cuma sayang mek sabak terus sabok ora apa-apa. Kula gak doyan rokok, tapi lek diberkati rokok akeh kula gawa teko omah tak dol. Janabil Muhtarom wonten ngarsanipun ingkang minulya utaminipun para alim ulama, para kiai, jajaran pengurus Nahdlatul Ulama, Dewan Suryah, Tangfidzi sak mengandap khususan panjenenganipun Romo Kiai Rosyadi, adalah kiai-kiai lintu ingkang kula mboten saged nyebat persetunggal-setunggalipun. Tentunya tidak mengurangi perhormatan pokoknya sedaya kiai. Kiai kepesantrenan, kiai masjidan, kiai langgaran, kiai tahlilan, sing terakhir kiai berkatan. Khususan panjenenganipun Gus Badarudin Abdillah, alhamdulillah kula saged pinanggih piyambakipun. Seusia putra kula, kula alhamdulillah melu marem.
Kula kepanggih Gus Badarudin niki lek mboten salah ampun ping pisan niki ya Allah. Pisan niki alhamdulillah. Wis muga-muga mangke saged ketemuan-ketemuan Allahumma. Lanteng lapangan mriki insyaallah nggih sik ping pisan niki. Makanya saya utamakan walaupun pada malam ini bersamaan dengan acara Gubernur Jawa Timur, tapi saya lebih datang ke sini karena saya memang tidak diundang ke sana. Susu keplok. Sewa dia, banyak gak oleh undangan kon teko, kelejingan. Bapak Muswika Kecamatan Dongkong nggih. Ugi Bapak dan Ramil, Bapak Lurah, salam wates. Konco-konco Nahdlatul Ulama, warga NU Fatayat yang saat ini juga mengadakan ulang tahun bersama konco-konco Banser. Muga-muga Banser Fatayat dan seluruh warga Nahdlatul Ulama hidupnya diberikan barokah. Banser niku tentara NU sing gak oleh bayaran. Lungguh tapi kate ikhlas insyaallah barokah. Tugase abot jemput kiai, kadek kiai ceramah ngeten iki ngadek kanan kiri. Kadek banser itu harus serius, gak oleh guyu. Kadek guyu batal dadi banser. Lane insyaallah barok. Barokah. Pokoke panjenengan semuanya jadi warga Nahdlatul Ulama kudu marem, mati iki sapa. Kudu marem. Asal ikhlas insyaallah akhire apik. Pendiri Nahdlatul Ulama almarhum almaghfurlah Kiai Hasyim Asy'ari nate pesen terhadap warga NU semuanya. Pokoke warga NU dadi wong NU pokoke ikhlas tak dongakne matine husnul khotimah. Mulane panjenengan sing fanatik dadi wong NU, kula mantep dadi wong NU. Bojo kula NU, anak kula NU, kula enggak ada anak wedok telu. Ayu-ayu koyo citakane. Nunggih masalah bojo kula nggih wedok. Anak kula wedok telu niku tak wanti-wanti. Nduk, kowe anake bapak wedok telu-telune, kowe semben lek golek bojo syaraté telu. Siji kudu lanang. Iya, aja nganti banci. Nomor loro Islam taat. Syukur-syukur apal Quran. Bangser gak apa-apa. Nomor telu kudu NU. Seneng tahlilan, seneng solawatan, seneng manakiban, seneng istighosahan, seneng ziarah kubur. Kadek gak seneng tahlilan, golek liyane nduk. Kula niku mbayangne dulur. Kula NU, anak kula NU, lah kok mantuku gak seneng tahlilan.
tak jak tahlilan, ayo nak tahlilan. Lho bapak napa mboten ngerti lek niku bid'ah. Saya bayangkan dah nio lorone atiku duwe mantu wani nyelatu moro tuwo. Lorone dobel. Gak dobel piye? Ayo bayangno. Bengi ngeloni anakku. Isuk nyelatu aku. Lorone dobel bayangno sampeyan. Lane sekolah terkait kali NU niki teng anak wedok golek mantu mboten repot-repot. Nduk, kuwi golek bojo gak usah gan, gak usah elek-elek. Masih yang ganteng, pinter ngaji, sugih, gak masalah. Masuk keliru aku ngomong. Gak usah elek-elek. Masih yang ganteng, pinter ngaji, senajan sugih, gak masalah. Alhamdulillah aku tak ngomong besek elek. Bismillah. Alhamdulillah. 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 Malam ini Allah ridho dengan solihin Yusuf. Pergodawe Kanjeng Nabi, innal abda innallaha la yardo anil abdi idza syariba syarbata fayahmaduhu alaiha. Sak temene Gusti Allah ki seneng ridho karo kawula nalika ngombe sak celegukan muni alhamdulillah. Neh sak celegukan muni alhamdulillah. Mula kula sampe 5-6 celegukan alhamdulillah ping 6. Kowe tau ngombe cara ngene iki? Tau? Aku sik bisa iki rerek. Ning kene iki. Assalamualaikum Muhammad. Dan saestu insyaallah sampeyan dadi wong NU kok ikhlas. Insyaallah dijamin husnul khotimah. Sangsara donya ing akhiratnya. Janji ing doro kadonyan. Ninggal ning batah mrengkang kuasa ong sehingga mati Allah mati tanpa eling kang kuasa ong. Golek o dalang sak donya sing suluk kotakan gandeng sak cangkem gak kira nemu wae. Allahumma shalli ala Muhammad. Mula aning tulung kanca-kanca bangser, kanca-kanca NU kabeh. Lek melu NU atine sing ikhlas. Mergo ati niku sangat pokok sing kaitane kalian niat. Ojo dadi wong NU krana ingin meraih kedudukan. Sumben aku lek dadi wong NU pertama batayat terus muslimat dadi ketua akhire iso nyalon dadi lurah. Nyalon dadi anggota DPR. Niku jenenge NU tapi NU sing merpati. NU Doro Goning NU mergo pam pamrih. Enek wong NU ngono kuwi saiki wonge teko. Wonge saiki mendeliki aku. Lho nggih. Paling tata niate, enek NU sejati, enek NU pedati, enek NU merpati.
gitu. NU sejati sing bener-bener dadi wong NU niat tulus bela NU insyaallah. Nikilah wong NU sing dijanjekne Kyai Hasyim Asy'ari Allahumma matine husnul khotimah Allahumma. Lane ngayu niki pelajaran ati ditata. Soale kaitane kalau niat. Niat niku segala-galanya. Bahkan saking pentingnya niat, amal dunya niku lho iso dadi ibadah. Kam min amalin yutasawwaru bi surati a'malid dunya thumma yasiru bi a'malil akhirah bi husnin niat. Pirang-pirang amal dunya, megai, dagang, tani, lan sak pinunggalane amal dunya, tapi niate apik, krana nyukupi anak bojo, nyukupi kecukupan anak bojo, ngrekso dari meminta-minta, amal dunya iso dadi ibadah. Tapi suwalie wa kam min amalin yutasorbi semua amalil akhirah thumma yasiru bi amalid dunya bisuin niyah. Birang-birang amal akhirat ketoki ibadah, ketoki mbelo organisasi, tapi kok niate elek iso dadi amal dunya. Senajan mung amal dunya tapi niate utama bisa dadi amal ibadah katrimo. Senajan to ibadah tapi niate salah, amal rusak, rasidu dadi ibadah. Kula niat aja dilalekake. Dengan versi lagu Tali Kotak. Duh, sing penting kan duduk tali ini, Rek. Sing penting isine. Penting kotange, kotang bodal. Isine nggih syair niat niki, termasuk ngaji malam ini niatono ibadah golek ilmu. Yo, dientro kok ngarep.
ndongakne sampean kabeh muga-muga karo Allah digampangne niat ingkang sae. Allahumma. Sehingga mangke endinge niku mangke apik. Endinge donyane ya apik, akhirate nggih apik, utamane akhirat. Kene apa kok utamane akhirat? Karena kita semuanya akan pulang ke akhirat. Itu sudah pakem. Wal huwallazi ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum. Pakeme menungso iki telu, urip, mati, urip. Artinya ayat dialah Allah yang menghidupkan kalian dan Allah yang mematikanmu dan kemudian menghidupkanmu lagi, hidup di akhirat. Hidup pertama sak niki niki bar urip niki sampean kabeh kudu gelem mati. Para kiai-kiai ning mburi kabeh calone mati. Cuma kapan matine ora ngerti. Ana sing kurang 30 tahun kaya Pak Lurah, iso kurang 30 tahun. Kados Yai Rosa iso kurang 35 tahun. Kula Solihin Yusuf iso kurang 40 tahun. Lah aku sing gawa mic masa gak dikeki bonus to rek. Tapi yang penting muga-muga barokah mati husnul khotimah. Dan setelah itu kita dihidupkan lagi di akhirat. Hidup yang selama-lamanya. Ki arek enom iki tak belajar ngaji rada tuwek. Ben istilahe arek isih enom tapi pikirane itu tuwek. Biar tidak jadi wong tuwek sing pikirane enom. Lek enom pikirane tuwek apik sing diomongne akhirat. Tapi lek tuwek sing dipikirane enom sing diomongne gendaan. Lah wong tuwek iki anggar podo kancane rondo ngono wis urip. Tuwek sing diomongne rondo. Lah sampeyan iki sing enom tak ajari, enom wong iki tuwek pikirane itu alamat selamat. Allahumma. Bahasa agama kehidupan akhirat, kehidupan selama-lamanya, karena tidak akan ada akhir. Betul? Kehidupan dunia, kehidupan yang sebentar, karena berapa ratus, berapa puluh, berapa ribu tahun usia dunia, pasti akan berakhir. Bahasa tamsil atau contoh yang pernah disampaikan oleh pengasuh pondok pesantren Darussalam Blok Agung Banyuwangi, mengumpamakan bahwa dunia itu selama-lamanya, bahwa dunia ini akan habis, membuat tamsil contoh umpama dunia kirek diiseni jagung sak keboke dunia, setiap 1000 tahun diambil satu, pasti juga akan alah mbok rerek muni bis tok ya mah sampeyan iki. Pasti akan akan habis, tapi lek akhirat itu selama-lamanya tidak akan habis. Mulane muga-muga sampean kabeh sing teko dalu niki didadekne wong ingkang selamat ning akhirat. Wong sing bejo ning akhirat. Wong sing untung ning akhirat. Jangan sampai rugi di akhirat. Sebab kalau rugi di akhirat itu celaka fatal. Lek rugi ning donya gak masalah, rugi ning donya. Dagang bangkrut, gak masalah, cari modal lagi. Utang konco, utang tonggo, gak oleh dodol warisane moro tuwa. Gak apa-apa. Sing arek nom-nom golek bojo ngesir prawan kok ditolak, gak masalah, golek rondo. Lho gak masalah, ngono lho. Sing jo sing
rondo-rondo, golek duda kok ditolak, gak masalah, golek Joko, ngoten lho nggih. Sebab masih Joko akeh sing gelem kalu rondo, lek gak percaya sampean dadi rondo sugih ayu, golek Joko melarat akeh geleme. Mas. Dadi bojo karo. Wes ya. Sing sasi ya, sisi terus. Wes saiki jujur ya, jujur ya, jujur ya. Sampean kasih 6. Pilih endi, Mas? Masih ora itu. Sampean kakon milih bojo ron iki nyetes kecerdasane Bansel. Mas, nur sewu. Rondo sugih ayu karo perawan elek pilih endi melarat pisan. Pilih endi? Perawan sugih banser kecerdasan yang ini yang enak. Wile perawan sugih, perawan sugih ini jarang. Wile perawan sugih ini biasanya simpenan. Lama sedalam Muhammad pun tak tunggak nih sing Joko-Joko diparingi semben oleh jodoh ingkang solihah, ayu solihah. Pokoknya seneng ngaji, insyaallah solihah. Tapi kadek gak seneng ngaji, yo ayu tapi bisu. Allahumma sholli ala Muhammad. Rugi neng akhirat itu yang bermasalah gitu loh. Maka bahagialah orang-orang yang mendapat kebahagiaan di akhirat kelak, bahagia selama-lamanya. Allahumma, termasuk sampean kabeh mudah-mudahan dihindarkan dari siksaan akhirat. Allahumma. Sungguh sengsara neraka setiap hari merasakan siksa, kembali lagi ke dunia, tapi ternyata tetap tidak bisa. Ya di hati jatal kubro wafati mata zahra satu nabi dunia wazuna fil kubro di hati jatal kubro wafati. Oh,
muga-muga anak-anakku kabeh, dulur-dulur kabeh, salam wates mriki khusus lan liyane tangga liyane diparingi bejo sedaya. Allahumma amin. Bejo ning akhirat soalé apa dulur? Lek keton rugi ning akhirat, rugi sak lawase. Mulane kehidupan di dunia ini sebagai satu-satunya yang harus kita pertaruhkan. Suatu kesempatan ya hari ini, saat ini. Mulane enten napa niku? Enten ungkapan Jawa ngeten diapalne nggih. Bunga susah, bejo ciloko, suwarga neraka tergantung ning dunya pisan niki tok. Tak baleni, tak baleni. Bungah susah, bejo ciloko, suwarga neraka tergantung ning dunya pisan niki tok. Wis ben bareng ben kompak kula dhisik terus sampean nggih. Bunga susah, bejo ciloko, suwarga neraka tergantung ning donya pisan niki tok. Wis dieling-eling nggih, ibu-ibu, bapak engko mulih diapalne karo bunga susah, bejo ciloko. Ngono ra apa-apa, ngono lho nggih. Mangke bojone sing gak teko dikabari ya. Dikabari lek turu digugah, "Pak, Pak, tangi apa? Bunga susah, bejo ciloko, suwarga neraka." Ngoten. Mulane kudu apal sampean. Mulai ra apal bojomu gopoh. "Pak, Pak, tangi apa? Pisan iki tok." Bojomu bingung. Tolah, toleh rumah saku dek ingi ki pindo. Boten maksudnya sedih itu mangan pindo ngono lho. Pikirane aja ngeres-ngeres. Lah kenyataan niku artine pisan niki tok ning donya, soalé wis ning akhirat gak iso bali maneh. Rugi ning akhirat, rugi sak lawas lawase. Urip pisan cukup pisan, gak usah tidak itu lagi. Senangmu tak tok tak tok. Urip pisan cukup pisan, urip ning donya cukup pisan. Pisan tok ngono karemu ya ora pantes. Ayo urip cukup, urip ning donya cukup, sateruse ning akhirat, ning akhirat urip mangan kupat akeh lurih. Wong arep gojlok Pak Lurah kok. Mangan kupat akeh lurih. Awak tambah sehat di Pak Lurah nggih, di rumah bojo loro. Ibu Lurah enek ora? Wis iso dibisik kuwi ae coba undang neh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Ketun ora ana akhire. Oh,
sholli ala Muhammad. Sebelane kanca-kanca murek, terus sampean uga bu lek bojomu ndawableg lungguhno omongono Pak, urip pisan. Cukup pisan. Urip ning donya cukup pisan. Rungokno. Makanya juga begitu, kanca-kanca muda, anak-anak kabeh, masa Anda masa yang luar biasa, jangan sampai terlewatkan. Masa muda, masa yang harus diisi dengan mencari ilmu, karena nanti kalau sudah lewat, Anda menjadi orang tua, tidak bisa menjadi muda lagi. Gimana? Semangat mencari ilmu, kocok-kocok, alhamdulillah, niki seneng ngaji bersimpu di depan Gus Badar saat terusnya, monggo jenengan melu mawon, akan menumbuhkan semangat kita menjadi orang muda yang ke depan akan menjadi orang tua yang berhasil, yang bahagia. Allahumma, menangislah terlebih dahulu, nanti baru nomor niku tertawa di kemudian hari, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian, sakit-sakit dulu, kemudian bersenang-senang kemudian. Allahumma, ini kalau menangislah di masa remajamu, betul ya? Ini kalau menangislah di masa remajamu, kelak engkau kan tertawa di masa tuamu. Apabila tertawa di masa muda, kelak engkau akan menangis di masa tua. Wah dana da, dana wah dana da. No, no.
kula, Mas. Bojo wis duwe, omah wis duwe, nasib wis genah, sampeyan sik durung karuan. Betul? Oleh karena itu, hiasi diri Anda yang menjadikan orang lain bersimpatik. Arek nom ginuun sewu siji. Kalau umpama istilahnya kepingin dipek mantu wong sugih, haji bisa ya kudu ngetok nih ke api aneh. Pokoknya promosikan di masa muda Anda, insya Allah nanti banyak orang yang simpatik. Kenapa saya bilang dengan bahasa promosi terhadap anak muda? Mergo promosi ini mesti ngetok nih api, betul dak? Gak enek promosi ngetok nih elek, ira enek, gitu loh. Beto produk apa saja, inilah sabun hebat di kulit menjadikan halus. Ngetok nih api, Inilah pasta gigi hebat menjadi gigi cemerlang. Ting. Enek bintange. Ngetone apike kabeh lho. Wes enek produk. Inilah sabun hebat menjadi Anda kulit ngelontok kabeh. Ora payu gitu lho ya. Inilah pasta gigi hebat dipakai di gigi setelahnya protol semuanya. Yo gak payu, promosi mesti ngetok nih api. Sampean juga seperti itu. Anak muda kalau ingin orang lain simpati, ketok nih api. Anaknya ganteng, ngilmunya banyak, mondok pesantren ya tutup, kados Gus Badarudin, insya Allah banyak orang yang simpati gitu. Ngaji ne pinter, insya Allah minimal sama contoh kecil sama lo neng masjid iso adan nabi ku sing ngrungokne sapa adan kok penak wis dibujuk apa durung tak pake mantu lo bisa jadi gitu lo ge itu promosi sendiri sik bujangan adan penak Allahu Akbar Allahu Akbar. Sopo sing adan ke jere wak aji niku lho lare tonggo sebelah arek endi arek wat arek salam wates wis dibojo dereng gelem aku ngempek mantu lho kadek maro tuane bos nggih bos lengo gas tapi kan bos Allahumma shalli Muhammad pandailah mempromosikan diri Anda pinter maca Quran dan lain sebagainya. Itulah insya Allah yang akan menjadikan Anda selamat. Terus maneh dulur-dulur, kanca-kanca muda dan sampean semuanya. Dadi arek enom ojo gampang anut grup. Biok, jangan gampang elailu. Ingat, Quran sudah mengfonis wa in tuti aksaro mang fil ardi yudilluka ang sabilillah. Jika kamu mengikuti kebanyakan masyarakat sekarang, kehidupan sekarang pasti akan tersesat. Betul enggak? Akan tersesat dari jalan Allah. Padahal panjenengan semuanya akan pulang ke akhirat, jalan yang bisa menyelamatkan adalah jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya jangan gampang anut grup biok, ojo gampang elailu. Sekarang banyak anak elailu arep golek bojo anut grup biok, pacaran dhisik. Lek sama niki wong Islam ora usah pacaran, mergo pacaran itu di dalam Quran atau hadis tidak ada hadis yang menerangkan, tidak ada Quran yang menerangkan. Wis saiki lek gak percaya. Golek ana ning Al-Qur'an surat Al-Baqarah sampai surat An-Nas, apa enek ayat sing muni ya ayuhan nasu pacaru wa genda anu. Gak enek dulur. Wis tak dongakne sampean kabeh oleh jodoh sing tanpa pacaran, Allahumma hiasi diri Anda dengan baik, insya Allah. Saiki akeh pernikahane gak barokah mergo napa? Kakek anu gubuk pacarane kesuwen gitu lho.
Saya tidak pernah pacaran dulu, tenan. Saya pernah mengesir. Iya, naksir anak tak surati. Bolehkah saya menitipkan cintaku di hatimu? Itu kalimat yang indah, masih elek-elek ini ya iso, kayak kalimat yang indah. Tapi jawabannya dengan tulisan merah enek gambari penduso. Aku akhirnya gak sito. Masya Allah, gak sito. Tapi alhamdulillah, saya juga jabat dodo. Gak anut grup yo, gak usah pacaran. Saya ini pacaran tahun-tahunan. Jeleng ketek, rengulan, wis pegatan. Gimana? Oke, ngerti lho, kok wis pacarane suwi, engko waktu nikahane ya ngono. Anut grubyuk pisan. Punya solawat ya monggo solawat, solawatan. Pernikahan wis saiki bar nikah, mesti ning ketemu manten bareng iku kudune gawe solawatan terbangan. Gak, biyen kan solawatan. Temu manten iki dulur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Dulu belum ada Banjari, adanya Ishari. Trok trak trok trak ding, trak trok trak trok trak ding, trok trok ding, trok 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 trak ding, trok trak trok trak trok ding, trok trok ding, trok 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 trak ding, trok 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 trak ding, trok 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 trak ding, trok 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 trak ding, trok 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 trak ding, trok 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 trak ding, trok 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 kelaru saide wong wong. Nggih. Lah biyen ngono kuwi saiki ganti kebo giro. Ade kadang-kadang sampean gak ngerti artine iki mboten. Terus diundangne MC. Sampean diundangne MC kuwi sajane diapusi sampean. Mergo rata-rata MC manten kuwi ya ben dibayar akhire lek nyritane ora sak eneke gitu. Akeh MC manten sing ora jujur. Lah MC manten jujur gak dibayar. Malah mulih dikeplaki wong. Ha saiki jajal kae. Manten loro teko kok kadoan. Menika kemanten kekalih. Mlaku pelan-pelan alon-alon cahyane cumlorot kaya srengenge kaya bagas koruk. Manten wedok ayune kaya widodari Suprabo. Sing lanang kaya Raden Kumajaya. Iya lek nyeritakne sing wedok ayu kaya widodari, sing lanang kaya Raden Kumajaya padahal mantene lho biasa-biasa. Ya mergo saka MC-ne. Ya pancen kudune gak jujur MC-ne, kok lek jujur keplaki wong. Ayo saiki sampean dadi MC manten jujur sampean. Enek manten sing wedok kuru, sing lanang kuru. MC ini jujur. Menika kemanten kekalih. Damel rasukan pating klombor. Amargi pados ukuran ingkang paling cilik pun boten wonten. Mergo sangka kurune kemanten kekalih. Saking kurune manten wedok bokonge papak karo geger alias tepos dodone ora beduduk blas manten lanang saking kurune pipi kempot dodong rangkok irunge bangir mlebu. Wong loro gegandengan tangan ana swara kemlotak. Mergo tatapane balung lanang karo balung wedok. Ngono wae mulih lak dikeplaki wong kowe. Longge ngono lho nggih. Utawa ngene. Manten wedok ceritane menika kemanten putri ayu wajahe putih. Ning mriku sakjane mergo wedak. Mergo sakjane larene niku mboten putih kaya wajahe. Lek gak percaya deloken tangane.
iku kangge ngukur putih lan irenge kulite. Pokoke sapa ae lanang wedok kok tangane ireng jerone ya ireng. Ale ra percaya, ayo. Iki tangane putih, iki liyane ya putih. Lho ngono. Terpancang karo wajah putih mergo wedak nika alis sing jlentar nika sambungan duk. Allahumma shalli ala Muhammad. Ojo gampang anut grup biyuk. Banyak anut grup biyuk. Akeh sing gak gelem ngaji, Masya Allah. Pesantren-pesantren ora gelem dileboni dalam arti ngaji ning pondok. Sekolah sing digat-gatne oke lah, tapi jangan meninggalkan ilmu agama. Saiki akeh wong sing nyepelekne ilmu agama kanca-kanca. Akhirnya agama Islam seperti tinggal nama, dalam arti Islam memang mayoritas, tapi dalam pengamalan Islam itu tidak sesuai dengan prosentase Islam yang ada. Betul? Mulane enek suluan niko, zaman akhir wis nyoto, akeh manungsa padha lali, padha nyingkur tuntunan agami. Islam kari arahane, Al-Quran mungkari tulisane, ulama kathah kang sami padha sedo, hukum Islam kasio-sio. Akeh wong bodho gak gelem ngaji. Betul? Ulama kiai malah dibenci. Golek ngilmu krono pangkat donya babar pisan kang penting ni agama. Pungkasane padha ala budi pakartine, menungso perilaku ning kaya raja kaya mantun suluk goroan ngelak ngombe rumiyin nuwun sewu. Karemu aku mbok ngentekne sakmene. Ayo nguyuh ning kene aku. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini ungkapan saya sebagai bentuk giringan, ayo arek-arek enom iki seneng uga ning pondok pesantren. Pesantren Nahdlatul Ulama. Kenapa saya begitu? Karena sekarang juga banyak pesantren-pesantren sing niru Nahdlatul Ulama, tapi doktrin di dalamnya bukan Nahdlatul Ulama. Gak seneng tahlilan, gak seneng istighosahan, akhirnya tenan. Boso bapake mati mulih, anake langsung pidato. Para bapak, para saudara ingkang sami takziah, dateng bapak kula ingkang sedo, ngapunten bapak kula mboten usah dipun tahlilaken. Kranten tahlil menika senajan to donga sae mboten bakal teko dateng si mayit. Kranten mboten teko, pramila mboten usah dipun tahlilaken, mboten usah telung dina, patang dina lan sak binugelani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akhirnya ngono kuwi, tapi alhamdulillah lurah bijaksana, koyok lurah salam wates. Moro-moro munggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngapunten kula ingkang kathah merga kula mboten dipun kongkon munggah-munggah piyambak. Nggih kula namung badhe napa niku ngimbangi ature putra kala wau. Nggih, lek pancen iki bapake padahal bapake niki nggih ahli yasinan, ahli tahlilan, pimpinan jamaah tahlil. Yogane wangsul ing pondok mbok susah dipun tahilaken merga dungane mboten teka. Padahal niku donga sae nggih mboten napa-napa. Cuma kula sebagai tokoh masyarakat, sebagai lurah nggih ikut belo sungkawa lek pancen kalih anake mboten salah ditahlil nih didongakne apik mergo alasan donga mboten teka teng mriki monggo para bapak para sedherek ingkang sami takziah kanten kalih anake gak oleh didongakne apik mergo teka monggo sakniki mayit didongakne elek mawon paling monggo sakniki muga-muga mayite nyemplung neraka. Neng kubur digelubet ulo jutaan dipendungi malaikat Al-Fatihah. Lah kok anake wau muring-muring, lho nggih ampun ngoten Pak Lurah. Lho jere gak teko. Nggih tapi kok aja didungakne elek, lho kan gak teko. Mestinya kan logikanya, umadak gak teko ya babak. Kene apa? Umadak gak teko kok ya gak oleh itulah nilai dalam kemasyarakatan, sosial kemasyarakatan, tahlil luar biasa bisa menyentuh nurani masyarakat. Kadang-kadang arek kan greget nih senengane bantah tok mawon gitu lho. Nah ini saya mana Joko ya ngono, pondok pesantren ya kudu milih pondok pesantren Nahdlatul Ulama insyaallah. Di pondok pesantren jangan sampai punya peranggapan alah ning pondok sumben paling lulus yang iso ngimpin tahlil. Lah aja ngono. Pesantren sekarang sudah tidak sama dengan pesantren dulu. Pesantren sekarang bisa menyuguhkan porsi ganda. Artine bukan hanya ngaji kitab kuning dan wiritan saja, tapi juga ada pendidikan umum sampai perguruan tinggi. Sementara di dalam pondok pesantren ngaji kitab kuning dan sebagainya, wiritan ibadah wadifah bintiro wis kulino itu iman mantep. Akhirnya tersebuti medoning masyarakat luar biasa ngerti lho ya. Di saat di masyarakat berlaku atau umumnya banyak pekerjaan yang semakin menyempit, tenaga kerja semakin banyak, podo bingung ngerti lho ya. Tapi lek santri gak bingung mergo apa? Mergo nasib sing nentokne Gusti Allah. Ono manusia hanya ikhtiar, tapi urusan rezeki Allah Subhanahu wa taala. Saiki akeh mari kuliah jauh webret, ngaji ra iso, ibadah ora iso blas. Sementara pekerjaan menyempit, lapangan kerja semakin menyempit, tenaga kerja semakin bludang, akhirnya ngalong ngidul bingung golek penggawean, arep dodol pentol kok S1. Abdul Syoma ke S2 tidak menutup kemungkinan akhirnya bisa berbuat kriminal gimana? Tapi le santri mau sampean kah bagi tutuk mondok ya Allahumma, insya Allah gak bingung. Ning pondok sholat tahajud wis biasa, maca waqiah wis biasa, ajeng sholat duha wis biasa, ngaji kitab kuning oke, masya Allah tawakali luar biasa. Terjun ning masyarakat, alhamdulillah kocap kacarito. Pertama ikhtiar golek rezeki buka tembel ban. Arep buka tembel ban bengi tahajud dhisik. Arep buka tembel ban maca waqiah lan salat duha dhisik. Alhamdulillah barokah tembel bane. Jarak setahun iso gawe omah. Alhamdulillah. Terus ikhtiar buka tembel bane digedekne alhamdulillah rong taun kulino buka tembel bane tahajud duhan lan waqiah rong taun telung taun iso munggah haji sekalian alhamdulillah geger sak desa atase tembel ban iso budal haji sekalian siswe sak desa buka tembel ban kabeh ya tetep gak podo ngono lho ya.
tetep gak podo sing sitok ana duhae ana tahajude ana wake ales iki tetep syukur buka tambal ban jelas gak podo mulane kul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun wong sing ngerti karo gak ngerti iki ora podo nggih mboten iso ngaji karo gak iso ngaji ora podo musyrimat NU fatayat NU sing seneng krungu dawuh ulama sarus sing belas gak tau krungu ora podo nggih jangankan kok didik anak ngudang anak lho ora iso kok lek muslimat NU insyaallah ngudang anak ya api ngoten lho nggih tapi ora tau ngaji ngudang anak gak iso blas sing kanca-kanca NU shalawatan Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim tapi lek gak iso ngaji mek kutangan tok gendong anake anake dikutang kalimatnya gawe dhewe kanak gandul kulu kuba blek gandut kanak gandul kulu kuba blek gandut kuwi lho kalimat opo ngono lho lah tanggane Madura takok bu apuri sampe lek ngutel kok make nak kanak gandul nggih Pak mergo anak kula lanang lho lek lanang kanak gandul lek wedok kanak nopo di ngawur gitu lho ngudange kleru tapi lek ibu-ibu sing ngerti agama ngerti ngaji ngudange ya api nggih mboten sholawatan kalimah thayyibah saora-orane lho lek gak iso lagu-lagu kalimah thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah ngono ngudang anak iki mosok ngudang anak la ilaha illallah la ilaha illallah tanggamu bingung sapa mati dik mboten kula ngudang anak kula lho lagune kok ngono ya sakjane ya gak popo ngudang anak kaya ngiring wong mati gak popo cuma lagu kan kudu sesuai nggih mboten lho lagu lek gak sesuai iso lho dadekne cilaka gara-gara wong ketabrak montor mergo enek wong ning tengah embong dalan rame lek ngaru-ngarui modele wong Solo paduka kok tengah dalan lenggah teng mriki mangke lek enten mobil ketabrak terus dos pundi mulumpun teng mriki monggo enggal ngalih jenengan urung tek lek ngomong ya peres nggih gitu lho nggih mulane lek dalam kondisi darurat ni lagu ni wong Madura lho Dik sampean kok ning tengah motor pingin modar ta modar ya orang jengkrak ni wong selamat lawa sallallahu Muhammad pun dados niku para sedaya sing ngaji karo sing gak ngaji ora apa ora padha sampeyan ya ngono insyaallah tak dongakne kabeh diparingi kalau Allah ati sampean seneng ning pondok pesantren model NU Allahumma ning pondok itu tutuk Allahumma mulih kok pondok insyaallah sampean tutuk tidak akan ada problem ya ana problem mesti iso ngatai tidak jadi masa tidak jadi masalah nggih iso mawon jenenge kanca santri niku lek teng masyarakat nggih biyen niku teng pondok enten lari niku nuwun sewu niku pinter keterampilan napa-napa wangsul ning masyarakat mboten bingung kang di pesantren itu kan banyak kegiatan ekstrakurikuler nggih mboten banyak kursus-kursus kathah pertanian langsung praktek langsung buruh gone wong lho iya praktek langsung pertukangan langsung nukani gawe pondok kanggo santri nggih mboten perbengkelan iya kula ni perbengkelan biyen iso bongkari mesin iso jawabmu ora penak ngono ngono mbalekne yo paling gampang ngeterne ning bingkile nyoba balekno neh niku ngoten lho mulane santri iki lek wis ning masyarakat insyaallah gak gampang buntu pikirane biyen iki enten santri kursus keagamaan ning pondok seni baca Quran dikursusi gitu lho. Sehingga akhirnya dia itu pandai seni baca Al-Qur'an. Cuma nggih ngoten, santri iki senengane lek ning pondok iki lagu Quran mulai bayati siji sampai penutup iki senengane
sing digawe niku surat Al-Baqarah ayat 183 napa pinten sing nerangne masalah poso. Jadi senengane ayat niku tok, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tatakon. Pokoke bayati siji nganti penutup senengane lagu kuwi. Ngono lho. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Balik neh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alal ladzina min qablikum. Sak teruse pokoke mulai penutup ya kutiba alaikumusiyam. Akhire wangsul ning masyarakat barokah Bapak Ibu. Piye barokah? Setiap enten wong duwe gawe apa ae sing dikongkon kiraat santri niku. Cuma ya kuwi mau krana sing disenengi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Acara apa ayo kutiba alaikumusiyam. Mantenan ya kutiba alaikumusiyam. Terus khitanan ya kutiba alaikumusiyam. Isra' mi'rod ya kutiba alaikumusiyam. Sampai acara khol kematian ya kutiba alaikumusiyam. Wis mati lho kon poso. Lagire karena seringe niku kutiba alaikumusiyam. Anak sing krungu ping 7, anak sing krungu ping 10, anak sing 20. Masyarakat akhirnya bosen sehingga setiap santri itu tampil, masyarakat padha cuek. Iki neh paling ya kutiba. Nggih, ngono lho nggih. Aga akhire ngono niku, tapi santri dhewe sajane ya beban mental. Cuma arep mindhane ayat liya, kuwatir gak kulino, kok kuwatir salah, kuwatir dosa. Akhire ben gak kentekan ukara ben pede tetep lagune lagu Quran cuma sing didamel duduk Quran napa kalimat Jawa kul kutuk kadal kesit godhong jati kasap kontul ning sawah tak getak mabura lho artine kul ya kutuk ngene lho kadal ya kesit godong jati ya kasap, ayu godong lumbu atau gedang. Kontol ning sawah tak getak maburo. Wong digetak ya mabur, mabur kontol goblok. Wonten niku akhire dikiraatne. Diundang pertama, acara yang kedua pembacaan ajuji Al-Qur'an yang akan disampaikan oleh saudara santri. Wah, langsung mburi bungo, ah kutiba. Tengah ya bungo, wis kutiba, kutiba. Akhirnya santri munggah kalem, kalem. Sak durunge munggah santri ngombe dhisik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jere sing mburi wis to, kutiba-kutiba. Bismillahirrahmanirrahim. Wis tak kutiba. Pokoke ngarep ya munis gak apa-apa kutiba ya Quran. Jadi sing beri lu, kok gak kutiba lu, santri dilawan. Untul niusa wahuta wata umampura. Menunggu sing beri malah muni, Allah goblok pindo. Ben gak konangan tengah-tengah diunggah nih kayak Muammar kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Sing tengah gremeng kok gak kutiba lho. Santri dilawan. Anakku kadanu kasih tiqah.
sembuh. Ben gak konangan langsung ditutup. Untuk lewasau tak tahu mampu rob. Sodaqallahul azim. Santrinya ya kocelok pisan. Wong dudu Quran sodaqallah ilo. Ngono iki basa mule ya iya ana wong sing takok nuwun sewu Mas. Niku wau surat nopo? Akhire karo santri dijawab niku surat Al-Kuduk. Lho napa enten? Enten. Jus pinten? Niku jus 31. Digolek ya ra ketemu Quran mek 30 jus. Sing takok goblok gak ngerti jususane Quran. Mboten enten lho, enten. Nggih ta nggih. Niku pokoke sandinge Al-Qasid. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun mulane ayo usahana kanca-kanca santri, muga-muga sampean dikrentekne karo Allah gelem ning pondok pesantren. Thalabul ilmi sing akan menjadi orang yang bermanfaat iso mewarisi NU niki. Siapa lagi NU ini yang akan menanggung atau megang di masa depan kalau bukan santri-santri yang keluaran dari pondok pesantren An-Nahdiyah, pondok pesantren Nahdlatul Ulama. Jangan khawatir, insyaallah teng pesantren loro-lorone kabeh oleh Allahumma. Dan kalau sudah demikian, insyaallah panjenengan semuanya akan menjadi orang yang mulia, orang yang terhormat dunyane lan akhirate. Cocok karo donga panjenengan sedaya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Oleh karena itu monggo pengajian ini membina keimanan kita sekalian agar iman kita semakin bersinar, iman kita semakin kuat sehingga bisa memilah dan memilih hidup tidak hanya nuruti hawa nafsu. Soalnya jujur saja, kunci kemuliaan manusia hanya terletak pada menang dan kalah dalam memerangi hawa nafsu. Nafsu iki piye to rek? Nuruti seneng tok itu jenenge nuruti nafsu. Jangan hanya menuruti kesenangan yang sesaat, kesenangan di dunia ini kesenangan yang sesaat, betul? Tapi marilah kita gelem soro saidi lakoni perintah Allah. Nafsu sakjane abot, maca Quran abot, terus sholat jamaah abot, ngaji abot. Jangan turuti, berat itu paksakan itu. Karena Anda kalau bisa memaksakan menang karo hawa nafsu. Nafsu ibarat kendaraan, tumpai kendaraan itu, ojo nganti ditumpai kendaraan. Sampeyan songko salam batas kene arep ning Dongko kecamatan numpak sepeda motor, ojo ditumpai sepeda motor. Numpak jaran, ojo ditumpai jaran. Lek numpak jaran teko sampeyan masih tau alon-alon. Teko tujuan, apalagi cepet. Sapa muni persis? Kowe berarti ngarani cangkemmu kaya jaran. Numpak sepeda motor aja ditumpaki sepeda. Montor numpak sepeda motor insyaallah teko masih alon-alon. Apalagi banter. Numpak sepeda motor ini kini asik, dalan ini kan munggah medun. Lah nanti kau munggah. Nggolak medun. Kau munggah dan. Ayo mulia persis nih. Madani cangkem kau yang kenal pot ngono. Numpak sepeda motor aja ditumpaki sepeda motor. Numpak nafsu aja ditumpaki nafsu. Anak muda sampean semuanya sing tuwek-tuwek lek diumpaki nafsu kengkrek sampean gak iso ibadah. Anak muda ditumpaki nafsu hidup Anda akan suram di masa depan, betul?
tapi lek sampean merangi nafsu, sekolah tutuk nih, ngaji tutuk nih, aboto kaya apa, lek pancen kuwi apik dilakoni, seneng kaya apa, lek pancen kuwi mau ora apik dihindari, insya Allah hidup Anda akan terhormat, mulia di mana sepan Allahumma. Amin. Mane enten sair senajan abot lakonono lek pancen apik mung kowe sing kuwasa, nggih mboten. Senajan seneng hindarono lek pancen kuwi elek mung kowe sing kuwasa. Ayo Mas, disairne dengan model lagu Jambu Alas. Tatarararareng ayo. Sing kula aturaken manfaat panjenengan kalih Allah diparingi umur ingkang barokah, dipejahi kanthi husnul khotimah, lantarane saged niat kanthi ikhlas, para generasi mudanya diparingi krentek ingkang sae semangat ngajine, semangat mondoke, manfaat ilmune Allahumma. Amin. Rabbi fa'alna bi barakatihim wa dinal khusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Tiga kali. Rabbi fa'am fa'am
Nabi barakatihim wahdinal khusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fangfa'na wahdinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Mekatenlah ingkang dalam aturaken, muga-muga manfaat. Saya akhiri dengan kalimat parian bahasa Jawa. Ning Banten numpak kereta, ning babat tuku wingko, sakmene omong kula ana gak penake njaluk ngapura. Sak teruse monggo ditutup karo donga lan monggo lek si ene acara liya diterusno, tapi tak jaluk aja nganti mulih dhisik sak durunge donga. Sing wis mulih dhisik bah-bahno. Sing durung ayo ditunggu nganti donga. Kok ana sing mulih dhisik durung donga, oh titen ana. Tak dongakne elek muga-muga sandalmu pedhoto. Tapi sing buri pinter tak cangking. Kula piyambak insyaallah ngingaten niki mangke mantun donga insyaallah nggih wangsul pamit ning Surabaya lan ing panitia lek pancen enek sing arep digawakno saiki ndang siapno. Lah ana berkatan ya gak apa-apa, umume darah kene apa kuwi gawakno gak apa-apa. Pengalaman sing wis-wis ngaji ning daerah Lumajang Jawa Timur alhamdulillah ning darah mereka usum gedang mulih diberkati gedang. Ngaji teng Mojokerto pacet alhamdulillah usum telo mulih diberkati telo. Salam pantes Pak Lurah usum nopo Pak Lurah. Rondo. Aku ki tau rek ngaji ki ning daerah Tuban gelo gak saiki tak takoni. Mriki usum nopo? Tikus yai. Aku bayangnya diberkati lima ning tas butuh tepat yang jelendir. Oh namu sakten wa keguyonan pun dadi gelo itu lho ya. Sakten wa panjang ora ya sakjane ya tenanan rapopo. Subhanakallahu wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahumma fiqh ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo semuanya berdiri bareng-bareng ditutup. Bareng ya, burdah semuanya. Bisyafa'at Rasulullah berkati Syekh Bahauddin Absabandi wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Abu Hasan Al-Sadili wa Syekh Jidani Al-Baghdadi wa Syekh Imam Al-Ghazali wa Syekh Jaluddin Ar-Rum berkati Syekh Hashim Ash'ari, Syekh Bisri Sansuri, Syekh Wahab Asbullah wa Ilah Rizai Sulaiman Zuhdi wa Jami'i Mursyid Tariqah Al-Mutabarah fi Tanah Jawi wa Jami'i Aulia Al-Tis'ah bareng-bareng derek muga-muga selamat kabeh dunia akhirat bareng para kiai para ulama. Masyaallah ditata nggih zikir nggih. Baula ya salli wa Habibu
انظر يا شفاء لكل هول منا أوان ملتحب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا Allah, Allah, Allah. Waghfir lana. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita yang sudah terlewati. Si'al karami Allah waghfir lana. Saat yang lain tertidur lelap, kita semuanya berfikir berzikir kepada Allah. Ya Allah, sing ikhlas, sing ikhlas. Allah, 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 Allah. Ya Allah, pada malam hari ini kami semua berkumpul berzikir, walaupun kami orang yang masih buruk, orang masih bejat, orang yang belum baik, kami malu semuanya, tapi kami berharap memohon ampun dan ridho-Mu ya Allah. Habibul ladzi, kami berwasilah kepada Rasul-Mu, semoga kami diakui menjadi umat-Nya ya Allah. Busuke awake, mendepe awake, zinone awake, nakane awake, kabeh ditobat dening Allah. Ya arhamar rahimin ya Allah. Ya Allah, Ighfir lana
Nabi wa sini ikhlas dongak no bapakmu dongak no ibumu ilfir abi wa sini ikhlas kaya ikhlas wong tuwa dongak ne awak ilfir abi wa satang kali awak sak bejane awak sak awure awak sak durung awak nek wong tuwa gak enek donga liya kecuali ikhlas wong tuwa dongane anak iso ya apik dongane awak iso ya apik ikhlas sehate wong tuwa dimek awake kenikmatane wong tuwa dimek awake kurang apa nek sugi wong tuwa bondone wong tuwa golek diwangi toh nyawa dikek awake sak hebatmu sak alimmu sak pintermu sak sugihmu sak hebatmu lek gawe sak walah pintermu sak cerdasmu ojo karo-karo surga neraka ojo karo-karo apa wae be abi wa ummi kecuali ridone wong tuwa ridho Allah ridho walide be wa ummi Allah be abi wa ummi pikir ning ati Allah karo merem karo sawangan wong tuwa, merem sawangan wong tuwa, sawangan kiyaimu, sawangan gurumu, ngelingan nakalmu. Ighfir abi wa ummi. Aja sampe wong tuwa ning donya wis ora ngopeni awake. Wis kesel keriput sepuh ngopeni awake. Nek kubure disiksa malaikat terus awake bahagia ning donya. Gak enek sing iso nulung kecuali dungane awake dhewe donga mung kabeh. Sing wis sida-sida, sing wis sida-sida didongakne. La ilaha illallah. Sing wis nang kubur didongakne, zikirno kirimno. Sing ikhlas kaya ikhlas wong tuwamu ngopeni awakmu. Rasulullah Allah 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 Allahul Haq la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Bapak kita ibu kita teng donyane sampun sora ampun panjenengan siksa nalikane sampun seda bapak kita ibu kita teng donyane sampun sora ampun panjenengan siksa nalikane sampun la ilaha illallah la Gusti Allah ingkang mulya kita ingkang kebatusa kita nyuwun pangapura sekadae bejat kita Gusti Allah ingkang mulya kita ingkang kadah dosa kita nyuwun pangapura sekadae dosa kita la ilaha illallah ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi Muhammad ya Rasulullah. Ya Habibi ya Muhammad ya Aruh
دعوتي يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة وصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبركاته صالحين يوسف barokah barokiyah kiai barok ulama kita setuju selamat dunia akhirat amin Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad dok menawi kathah lepate kula sak konjo selawat aturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin ugi ngapurane sing kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.